Nggih, matur sembah nuwun Mas Gaib. Nggih, Cahayu. Dangu mboten kepanggih kalih njenengan. Nggih, kapang sanget aku Cahayu. Lah mboten nate dijopi yo. Nggih, lah aku dijak iki lho. Oh, ngoten. Nggih, katuran wilujeng dalu nggih. Ngoten, Mas. Nggih. Kagem Bapak Ibu para tamu lenggah, niki desa Gedangan. Teng Kunduran nggih wonten Gedangan. Tak kira teng Seso Gedangan mriki. Nggih, mriki nggih wonten Gedangan. Wonten Gedangan nggih. Nggih, dalam rangka walimatul khitan nggih. Kok angel temen to, Mas? Nggih. Surtenane kok angel temen nggih. Mboten profesional. Nggih. Sarengan Jaka Jaka Suara campur sari nggih saking Ngawen. Kasengguyung suwanipun Puji Production. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mas Puji matur suwun. Ugi suwanipun Aditya. Nggih lho, Mas. Pak Adit. Satunggaling lagu kreasi mawon niki nggih, Mas Gaib. Irama sragenan kalawu ingkang sampun dipun kersakaken bapak-bapak ingkang wonten ing ngajeng saya. Nggih. Niki wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Monggo katuraken. Sinar suwanipun Jaka Suara. Spesial Batak Nelly Katur Telur Gedangan Setri Mawon Matur Suwun Suwun Dalu Jaka Suara. Sepindah ampun disenggaki sing macem-macem lho lek. Aku wae to. Iki sampun wonten. Nggih. Lah nggih, sampun kok. Sampun kula telesi kalian aku wae. Nggih. Nggih. Memang go. Catetan sajroning ati. Puji Production Aditya Audio Temas Jo. Jaga kebak tulisan warna apa
Oh, dereng. Sing ngoten karo sing kendang dereng. Sampun kok niku sampun nonton, Mas. Nggih, sampun. Iya, alhamdulillah. Niku wau sing kirang Mbak Rate. Amergi nggih, akuane ketinggalan teng mriku. Terus request male aku, Pak. Nggih, nggih. Sampun, sampun Mbak Rate. Ojo kuwatir, ojo kuwatir. Tim suksese Mbah Iqbal. Pancen ngeten kok, nggih. Nggih. Alhamdulillah matur suwun. Bapak pripun? Dilanjut nggih. Ayo monggo jaga suara. Catatan sak jroning ati datan luntur saya merahati. Aku kowe dadi karo mergo satu kali gubuk asmara sampo.